Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid. Atur salam dumateng sesepuh bini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebdahi pitutur ingkang satuhu kinurmatan. Dumateng para kiai, Bapak Hajah, Bapak Haji Ibu Hajah, santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka dados panuting kiblat ing panembah ingkang satu huluring budi. Dumateng para pangembateng praja linangkung dumateng Bapak Lurah, Bapak RT, Bapak RW minangka dados pangemen kawula dasih ingkang tuhu sinudarsana. Linangkung kunjuk dumateng panipun Bapak Ahmad Likundala Ibu Windayati. Sumerembah para tamu kakung Mbah Putri ingkang satuhu bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kawula dherekaken manungku puja-puji wonten ngarsane Gusti Gung Sumrega, Gusti ingkang hamurba hawasesa. Mugi sarwine gati samangke wiwit lekas pungkas Purwamadya mangya rahayu kalis ing widodana ing samikala amin Allahumma amin. Bapak Ibu sawetawis ngaturaken sugeng dalu, sugeng lelenggahan, ugi sugeng pepanggihan kalian kula sak kanca bareng campur sari gondo arum ingkang mijil saking Bundu Bang Sri Jepara ingkang pun pangarsani Adimas Rona SNN sarjana seni. Minangkani pamundutan saking keluarga agung panipun Bapak Ahmad Likun Ibu Windayati anggenipun kagungan hajat tasakuran pernikahan. Dimas Bagus Imsak Luki Widura Yanuar sarjana komunikasi daup kalian Diajeng Ayu Aulia Sekar Dewanti sarjana sosial ingkang alhamdulillah akan nikah sampun kalaksanan tanggal 30 bulan 5 2026 kagem sang pengantin mugi anggenipun bangun balik griya bangun balik wisma tansah pikantuk jatining atresnan utawi tresna ingkang jati, pikantuk mustikaning judu satemah dados keluarga ingkang rukun bagya mulya, cinaketa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya robbal alamin. Marsowan kanca-kanca gondo arum kasengkuyung saking Javas Audio ugi ingkang mundhut gambar utawi video saking Gumilang Entertainment. Derek pitepangan Tri Widyawati ingkang sampun samabdya dipun wiwiti ingkang sepindah Diajeng Lina. Semoga jengkar saking palenggahan pun pancine paring panglipur derek tetembangan murih gayeng lan seneng hajat ingkang dipun ginrar manipun Bapak Ahmad pun lajengaken maju sini maju mulai ya. Pun lajengaken Diajeng Tri Yani sumangga. Ingkang pungkasan Diajeng Risti Nowela. Bapak Ibu sagung para lenggah kakung Mbah Putri kang dal kinurmata monggo manbeksani kiprahipun budaya Jawi lumantar campur sari gondo arum.